ngilmu kang nyata sanyatane mung weh reseping ati bunga yen kinaran cuplo suka ing tias yen dina nora kaya si bodho anggongku munggo hubungan satina-tina ngremehke padane uripe sepisan rusak nora mulur nalare pating luwe kadito kuwa kang sira umpak umpyo sinarang maruta manda kumarenggang anggarenggung mengrunggung Pindawa kandaning prantene paksaku maki Iwang Sukmana Adilinuwih jeneng ingsun angayom ing sahandap pangayomaning Iwang Linuwih Bapa pandhita ing Sukalima
paran samirharja rawuhipun Bapa Pandhita ing Sukalima. Lule kentas 12 kembal mereka kantil puntuti jugluh. Rarsa swanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Salam taklim kunjuk ing ngersaning anak Prabu. Ing Sina inggih Bapa kula tampi, kula cadheng asta kula kekalih kapeteking jojor meseping Rataja amimbuana rah daging kang iwanan Bapa Pandhita ing Sukalima dipun sekecaken lengkahipun. Ah inggih mboten kirang prayogi nggih. Nuwun mangke temangki Koko Prabu ing Ngawangga katuran pasegahan panakrami rawuhipun Koko Prabu ing Ngawangga. Kawula ninggih Yayi. Sawanipun ingkang Raka ing Ngawangga kalis ing Robita pinanggih ing Yuwana pinanggih Raharja. Boten langkung nuninggih taklimipun ingkang Raka para ing Ngawangga katur ing ngandhap sandhap pepada paduka Yayi Prabu Duryudana. Kawula ninggih kula cadheng ing asta kula kalih dipun skecaken pinara lengkahipun Koko Prabu ing Ngawangga. Kawula ninggih boten kirang prayogi. Paman kepiye kahananing praja ing Astina? Kawula ninggih kawontenanipun praja sami guyub rukun para kawula dasih boten wonten ingkang samya lampah cecengilan. Ninggih sedaya namung sumuyut ing sahandhap dawuh pangandika paduka Njeng Sinuwun anak Prabu. Ninggih boten langkung ingkang paman ngaturaken ceguk balilu katur sahandhap pepada paduka nggih Sinuwun anak Prabu. Paman ceguk balilu nira wis manira wengku pribadi dipun kepenake pakenira lengkahipun paman Sengkuni. Kawula ninggih nggih boten kirang prayogi suwanipun ingkang paman kepatosan ing ngarsa paduka Sinuwun anak Prabu. Nuwun mangke temangki Bapa Pandhita ing Sukalima. Koko Prabu ing Ngawangga paman patih lan Yayi Kartamarma. Kawula ninggih Koko Prabu sembah pangabekti kula mugi kunjuk sandhep pepada ya Yayi pangestuning pun Kakang Tampanana. Kawula ninggih kapundi saengga jejimat. Bapa Durna ing kalenggan nika kula mboten angrembak kananing praja nanging anenging penggalih kula awit nampi nawala saking anak-anak Pandhawa ingkang dipun pandhigani dening pun Wisanggeni. Lule kentas 12 kembal manyar-manyar kantil putih jogrok-jogrok kawula ninggih duh ngger anak Prabu Duryudana ing kalenggan mongkon tampi timbalanipun ingkang Sinuwun anak Prabu. Jangkah kula saking ngalun-alun dumugi ing setinggil kados kula jangka-jangka semesan dumugi mila wonten ing ngarsa paduka Sinuwun anak Prabu Duryudana kadawan bilih mboten rembak perkawis praja mila ing kalenggan menika wontenipun nawala saking para putra Pandhawa ingkang dipun pangertani dening Wisanggeni. Nggih menika perkawis menapa nggih Sinuwun anak Prabu Duryudana? Kawula ninggih nggih Sinuwun keparenga paring dawuh Wisanggeni kintun ngaturaken kintaka ing ngarsa paduka Sinuwun anak Prabu. Ninggih perkawis menapa wasipun nawala kala wau nggih Sinuwun paman ing kalenggan mangke sekedhap malih tartamtu kula sampun badhe lereh ke Prabuan. Lho perkawis nawala kok paduka Sinuwun anak Angger Prabu sampun dawuh sekedhap malih badhe lereh ke Prabuan. Lule kena 12 kembar manyar-manyar kanthi putih juklung nggih Sinuwun. Menapa ta sababipun dene kalenggan mangke sekedhap malih paduka Sinuwun anak Prabu badhe lengser ke Prabuan? Keparenga paring dawuh ingkang tarawaca nggih. Nggih. Menawi pamintaning pun Wisanggeni miyos kintaka Wisanggeni badhe nglenggahi praja ing Ngastina. Praja ing Ngastina badhe dipundhut ngampil, badhe disuwun ngampil dening Wisanggeni. Piyambake badhe jumeneng natu wonten ing praja ing Ngastina ngriki. Lule kena 12 menit kandil putune cuklung nggih. Ha, dalah kok Wisanggeni menika
medal Berekacaya sing kaya ngono bakal mlangket marang negara ing Ngastina. Mengko adicune ya ora mokal yen kaya mangkono eling-eling pancen negara Ngastina kuwi menurut sejarah pancen parikutu dadi warisaning para Pandhawa. Mula kalengkan iki adicune, lah kok si Wisanggeni malah lanyu bakal njaluk negara Ngastina iki karepe terus piye ya ngadeh yen. Sapa sing ora ngerti sekasektene si Wisanggeni ta wakne Gondel. Bocah ingkang yuwangan putune dewa ya anak dewa pisan. Yo alah sapa sing bakal wani mengkuwi lan to pancen Wisanggeni bakal darbe karep ingkang kaya mangkono aja maneh kalama ing menungso. Dewa wae kondange akeh ora ana sing wani mambengi apa kang dadi karepaning si Wisanggeni. Mila saking menika duh Bapa Pandhita ing Sukalima Paman Patih Sengkuni. Sekedhap malih menika mangki taratamtu kula badhe lereh ke Prabon. Lajeng kados pundi? Kados pundi Bapa Pandhita ing Sukalima? Lah inggih menika Dangger. Monggo kula mapan wonten ing Praja Ngastina menika inggih nderek menapa ingkang dados kawicaksanan paduka Ngger Sinuwun Prabu Duryudana rumentah dumateng ingkang bapa ing Sukalima mapan wonten ing Sukalima. Mila menawi mangke si Wisanggeni badhe njongkeng kawibawan mewah nglenggahi Praja Ngastina dipun kuwaosi. Napa nggih kula mangke taksih dipun lilani mapan wonten ing Sukalima to Ngger. Lah iya kamene apa kowe engko melu aku ning Plaza Jenar wae ta wakne Gondel. Napa kados pundi? Awon-awon kula menika nggih menawi jumeneng wonten ing Prasa Jenar kula menika jejering Nalindra. Awit sak sampunipun sedane Kakang Prabu Gendara kula ingkang wenang gaduh minangka Nalindra nanging kula bot-boti ponakan-ponakan kula anake Mbak Yu kula Siti Gendari. Nggih paduka sinuwun anak Angger sak kadang gorawanipun sedaya. Awan-awan nek kula wangsul wonten ing Prasa Jenar, kula menika taksih jumeneng Nalindra. Napa paduka kula dherekaken wonten ing Prasa Jenar kewala nggih sinuwun. Lule kenas salah kembar manyar-manyar. Menawa menika mohon badhe dipun pasrahaken kanthi aris ngoten kemawon sinuwun anak Prabu kados pundi? Lah nggih kados pundi? Menawa pancen makaten dipun pasrahaken ingkang kanthi lilegawa. Alah kayak terus piye nekrawani Gondel. Lang-lang ing driya mangung kaduan rimang lerelena tanpa kahanen mengku sang Dyah Utama mangku sang Dyah Utama lerelena tanpa kahanen lagi eca wawan pangandikan semu oneng ing penggalih para priyayagung ana ing Sitinggil Binaturata Praja ing Ngastina dadak gegering pasewakan Jawi miyak ingkang samya seba ana ing madyaning alun piyak Raden Wisanggeni nyang Antaséna repepeh indah ing Sitinggil Binaturata ler lengeng driya mangu